Pak Lutfi, calon gubernur Jawa Tengahku, sing gayang dan pasti nderek ulama. Jarene malaikat, ya wis yo nang swarga yo ngruweti akhirat. Malaikat iki ngisap wong mlarat ya aras-arasen. Tapi nek iki kowe mbiyen dadi polisi ceritane piye? Kowe iki ora akpol kok iso dadi jenderal ceritane piye? Ayo. Loh. Nek akpol tahun piro ora tau akpol kok dadi jenderal? Kowe kok terus iso dadi kapolda ceritane piye kowe? Nyogok apa ora? Ayo. Lho kowe kok terus iso dadi gubernur bareng lho ceritane piye? Ayo. Ruwet iki hisabe. Jumlah rondo sak Jawa Tengah piro ditakokno. Angel iki mlebune swarga. Nah supaya gampang gandul kiai, gandul habib mulane.